Mungkin nek Pak Cahyo Kuntadi niku disaki piyambak, Pak niku. Pakulinan. Nggih, niku mengke malah Lak nggih mboten ngoten nggih Bu Kesi nggih. Mboten kok. Nggih, mboten namung dhuwit winong lek gregeten kula saki ya mbiyen Pak. Nggih, mboten dados menapa niki Mbak, mugi-mugi tambah berkah nggih. Injih matur nuwun Mugi-mugi nggih, laris. Pak. Amin matur nuwun pangestunipun. Oh, kokean. Oh, Mbok nggih. anas ya ampun. Mboten napa-napa lho maniku mengke nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi Matur pinaringan sembah sehat bagas nuwun. waras rezekinipun ingkang Nggih, kathah bareng. mugi-mugi Lanun, tambah lanun. gagah pideksa pinaringan bahagia lahir batin selamat dunia akhirat prap yang akhir. Terima kasih Bapak, terima kasih. Kowe wis tau ngemut mercon bledos sing cangkem dhuwur ngono. Bareng entuk dhuwit rumah saku omongane kaya bebek. Gur gunung meneh, ya winong nawangsih men jumeneng. Ya. Nggih ngurmati semangate warga masyarakat Sela Katon. Monggo Cak, gugur gunung. Or Para lenggah menika pulunan kula utawi ponakan kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung. Oh ponakane Bu Kesi. Ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Ya, Ya, tata kramane wong Jawa ya kula nuwun karo piyai Nggih, mriki. nderekaken nggih lajeng kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak, kondur kok wedi diceluk ye jane. Heeh, wedine kok copet ndak. Kayak iki kok sindene ngadeg neh iki ketoke bar iki genti aku ngono langsung kondur. Loh, aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warta, ya toh, Nggih. Pak Bayan Warta. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah ana pepanggungan. Nah, ngono kuwi. Nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak Hanung kula nderek napa langsung dua-duanya kula namung badhe Pak tuturi. Nah nggih, Pak Sarjono nggih. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Sarjono? Oh, ingkang anu napa mustard coklat. Sing saka partai PKS Perjuangan mau lho, Nduk. Oh nggih. Piyayi kok jan gagah piteksa ganteng ngono kok ketok lomo banget ngono ya, Pak. Ya ampun. Renek bedane karo Birgita mau iki. Wah wis. Ketoke iki jan koyo berwibawa banget ngono lho, Pak. Iya. Janan. Iya, nggih. Ketoke ngelem-ngelem ngono, engko bar kuwi terus nyangoni. Lek ora nyangoni mesti wah pelit cetil kaya ngono kuwi. Mboten, Pak. Kula niki sinden yang bertata krama. Wah, Ya. bagus lah kalau seperti itu nggih. Monggo Pak Hanung menawa Pak Sarjono napa kalih-kalihipun minggah mriki wonten pepanggungan. Ayo. Nah, menika nggih. Totok, totok. Kelok barang ya. Thank
Wilujeng dalu wonten dawuh Kok menapa? wonten ampun ngoten to Pak. Malih pekewet lho Pak. Kula ingkang apa nyuwun dawuh panjenengan. Nek njaluk dawuh kok nyeluk. Lho, niku kan dawuh saking Bapak sinten wau Pak Warto. Dawuh saking Pak Warto lho Pak. Kula kan namung meneruskan saja, itu bukan karep saya pribadi nggih. Karepmu. Nika wau Om Sarjono kaya ana sik nunggu sing jek enom aku tuwa keri wae. Waduh. Ayo Pak Anung nek saged mawon. Sinden-sinden ini tuh suka yang ini loh Pak, yang agak Sugeng tua. dalu Bu Haji. Bu Haji. Nggih. Sembah nuwun. Dalem pundi to Pak Anung jenengan? Dalem Selokaton. Selokaton nggih. Wih, nggih. Wonten Kecamatan Gondang Rejo niku tasih kathah nggih piyai sing bersih dusun kados Selokaton mriki. Alhamdulillah tasih kathah. Nggih, syukur. Benjang dalu nggih wonten. Dados nggih. niki wulan November niku luar biasa. Nggih. Nggih, njaba jero nggih luar biasa. Njaba jero nggih. Mas Rudi nyun ngapunten. Dalem Oh, jumeneng. nika tangga kula, Pak. Wartawan niku nggih. Niku luar biasa diayahi sedaya. Nek awan niku dadi wartawan, yen bengi dadi penggemar wayang. Wah, nggih. Wonten dusun dados ketua RT nggih to? Wah, nggih leres nggih. Pun didemo kali wargane ra gelem medun-medun niku malah. Kala wau siang nggih kepanggih kalih kula wonten ruang podang bupati kok. Oh, ngaten. Nggih. Nuwun sewu badhe. Niki dawuh napa? Menapa? Nggih, Mbak Cita-cita kula niku riyen dados ustad. Oh, ngoten nggih. Dados menawi kagem hiburan ngeten iki kula niku ajrih yen diwastani mengke sinaune krepe engko ndak nengerum ngoten. Oh. Lek pancen jenengan ustad monggo sakniki tahlilan kemawon. Nah, nggih niku Tahlilan Pak. pun kala wau siang watane kan ngoten nggih. Niki kula tak nggih nderek lelados mawon. Nah, ning jenenge Cahajaran nggih dibantu nggih, Mbak. Nggih, Pak, jenengan niku ajeng nyanyi gundul-gundul Pak Temen kula nggih trimo lho Pak ampunan. Sing kula ajri niku nggih Napa? tembe wingkinge bar nyanyi mesti dikon nyawer. Mboten kula mboten Pak. Mboten nggih. Pak, mboten niku namung guyon, Pak. Perjanjian awal nggih, mboten Namung nggih. guyon Pak, Nggih. tapi Pak Dalang niku lho. Apa? Ora aku mboten Pak Estu. Nggih. Mboten sae ngoten niku. Pak. Nggih. Mboten Pak badhe nyuwun Dalang, sawer. Pak Dalang mawon tahun ngajeng niku 50% lho Mbak Minong. Nggih. Lah nggih 50% DP kali pelunasan kan Pak. Niku lak arah-arahane Pak Dalange. Nggih. Karepe wargane ora ngono. Oh, ngoten nggih. Syukur gratis. Astagfirullah Pak Anjran apa tidak ini Pak Dalang itu harus ini loh Pak tanggung jawab Pak Dalang ini segini banyaknya ini loh ada banyak krunya kalau gratis ya ini yang nangis bukan cuma Pak Dalang tapi semua kru ini juga menangis. Tapi kan sampun dinawa itu. Nek pun diniati niku semua hal. Nggih, Pak manut jenengan, manut kalih warga mriki. Calone tahun ngarep enek Dalang Sida Ludes. Lek ngarahne iki pinter men Pak Anung ya nggih. Nggih. Kersane uman sedaya niku Pak Kepala Desa, ya, Pak DPR gitu sih kabeh gen kuman. Nggih. Gen iso uman nyatus-nyatus kabeh engko gen munggah kan. Wah. Niki pane diparingi ninggal katresnan ngoten masuk mboten niki. Niku Pak. Niku malah leres cocok niku. Niki ciri khas Winong niki. Niku malah niki Kula niku pun ngertos. Ah nggih. Kula nyuwune niku, perkara kula niku nembe ajaran. Aja-aja jenengan sok mirsani teng YouTube Winong nimbang niki. Kula niku pados HP nomor HP-ne pun mboten pikantuk. Oh, jenengan padus nomor HP kula to Pak. Napa kula paringi sakniki jenengan wonten bentang napa lho jane menapa wonten ajeng napa ngoten Nek to. Mbak Birgita kan kula wis duwe saka ngene Mas Akbar. Oh iya, nggih. Nggih. Iya kalau Winong kan karena jomblo jadi nggak tahu mah harus Iya. minta ke siapa gitu ya Pak ya. Kula ajeng nyuwun kalih Bu Hajah nggih pekewo. Nggih. Nggih mengke gampang Pak niku. Gampang. Tadi lajeng napa mawi bawa? Lajeng kemawon nek bawa niki wau ngurusi kecelakaan wonten jalan tol. Jan Piyayi kok pinter ndagel barang Pak Anung nggih. Nggih.
Niki mangke yang pertama dangdut, yang kedua dipun jaranke. Oh nggih, mboten napa-napa. Dados rumiyin niku nate, Pak. Gulung. Nggih Pak Anung. Teng Ponorogo niki winong juaran nggih ninggal katresnan niku enten salah satu anggota dewan. Niku langsung munggah panggung maringi 1 juta apa 2 juta ngoten niku. Lah nggih Pak, niku teng Ponorogo. Adate Jawa Timur benten kalih adatipun Jawi Tengah, Pak. Nggih. Iki arep Desa Mawacara. Lagi iki enek Dewan Partoselak Jaya Indo ya. Suraklepat. Jane pomongan ngoten niku anu lho Pak, nggih jane desa Mawacara tapi itu tuh contoh yang baik. Kalau Ya, ditiru, baik. nah nggih, kalau Ya. ditiru itu tidak salah, tidak ada salahnya dan baik gitu Iya, loh. memang betul. Nggih. Karena sekarang eranya efisiensi gitu. Nah. Cocok, Pak. Cocok niku kula. Anggere pejabat dijaluki alasane efisiensi. Hari jadi yo efisiensi ya. Kalau Bukan hari, masalah, Pak. kalau hari jadi sudah teranggarkan. Insya Allah bulan November hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108, sindene juga 108 nanti. Perkara regate nyatusan kan. Yangel iki ya Piai. Monggo ninggal katresnan diaturake dumateng Pak Hanung ingkang nembang genduk Winong Nawangsih. Mlebu metune dikandani lho Mbak Minang nggih. Nggih, Pak. Jenengan niku. Lah niku terserah jenengan, Pak. Pengen mlebu ngoten mawon. Pangga dados ninggal katresnan supaya katresnane Pak Hanung ora ditinggalake kanggo warga masyarakat Sela Katon. Yuk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa nono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung mongko bebasane pun katon katon sirani wae
Cahya. Nggih, sami-sami Pak Anung, nggih. Sampun nggih menika nggih. Sampun. Nggih, sampun. Nggih. Sampun. Napa lho Nik? Oh, alah, tak kira raga-raga ya. Wau pun diparingi Pak Camat nggih. Anu, jane wau kan Mbak Birgita. Wau sampun. Nggih. Mbak Birgita. Alhamdulillah menawi sampun diparingi Pak Camat. Nggih. Ya nggih, ampun sarep-repot. Ngoten niku lho jenengane. Wis suwe-suwe gendeng to nang. Bareng rodho Niki diparingi Mbak Minong sedaya napa kali panjenengan? Lho, ketua rombongan niku lak dalange, Pak. Dados kedah liwat dalange. Nggih. Pertanyaane Mbak Minong niki kula paringi Pak Dalang jenengan remen mboten? Jane yo niku Pak setengah-setengah. Oh, 50-50 berarti. Nggih, jane mengke kan menawi jenengan paringi kula kan mengke sing mengelola kan Mbak Dian kalih Mbak Birgita niku malah amanah Pak langkung amanah menika. Jenengan badhe matur bilih dalange kurang cetha ngoten to niku. Mengke nek Pak Cahyo Kuntadi niku disaki piyambak Pak niku. Pakulinan. Nggih, niku mengke malah Lak nggih mboten ngoten nggih Bu Kesi nggih. Mboten kok. Nggih, mboten namung dhuwit winong lek gregeten kula saki ya mbiyen Pak. Nggih, mboten dados menapa niki Mbak, mugi-mugi tambah berkah nggih. Injih matur nuwun nggih Pak. Amin matur nuwun pangestunipun. Okean. Mbok anes ya ampun. Mbak napa-napa lho maniku mengke nggih. Matur nuwun nggih Pak, mugi-mugi pinaringan sehat bagas waras rezekinipun ingkang kathah, mugi-mugi tambah gagah pideksa pinaringan bahagia lahir batin, selamat dunia akhirat prap yang akhir. Terima kasih Bapak, terima kasih. Kowe wis tau ngemut mercon bledos sing cangkem dhuwur ngono. Bareng entuk dhuwit rumah saku omongane kaya bebek. Ayo ngono ya. Pek ngendok. Ayo ngono ya nggih. Sembah nuwun Pak Anung, sembah nuwun katresnanipun. Mboten perkara pripun-pripun niku mung nggih men suasanane niku gayeng ngoten niku. Mergo yen mbanyol urusan dhuwit niku gampang iso der. Ayo ngono nggih. Ayo. Wis gampang der entuk pisan. Ayo ngoten niku. Lah ya wis ben nggih, sinden-sinden nggih tuku pedhak. Ngono kuwi. Sembah nuwun. Ya. Saiki sing era sekarang coba Mbak Trihastuti Retnowati. Ayo nggih. Sing era sekarang ketoke sampean sing umure sik 17 tahun. Ayo. 17 kali. Bocah saiki kan nggen kafe utawa nggen warung-warung biasanya nyetel lagu-lagu era sekarang, di sing ayang-ayang, di sing apa kae. Ngono kae. Sumawijaya dan sebagainya. Apa liyane? Apale loro kuwi tok aku. Layak dan lain sebagainya. Ngersake sing napa Pak Yaya? Hah? Ngersake sing napa? Lek awakmu ketok ape ayang-ayang. Ayo, wis ketok ayang-ayange sukma metu saka raga. Ampun Pak, ampun. Golek wahyu bar kuwi balik neh ngono lho. Ayo ngono kuwi. Jadi harus mencari pencerahan dulu Pak Yaya. Oh iya. Ayo. Kula pun tobat to Pak. Syukur. Ayo, tobat. Ayo nggih. Ayo diaturake coba Mbak Trihastuti Retnowati lan mangke nyuwun izin ingkang bagian nyabetke wayang menika anak kula ingkang mbarep Pak Warto lan sedaya para panitia men bocah niku ajar kendel lan wis lek sabetane wis apik anakku yen karo aku. Iya, kaya ngono kuwi. Murite Mas Bayu. Ayo. Bayu Solo. Mas Aji Mas lek sikutan wah wis elok bocah iki. Pak Yaya. Niki kan tesik bapak-bapak tesik lenggah lho. Nggih. Mungkin selak kondur mboten diaturi tindak mriki. Lah aku ora wani lek jenengan wani. Oh nggih. Pak Sarjono. Oh nggih Pak Sarjono sampun pesan tadi pengen naik ke panggung ngoten. Mungkin selak kondur ngoten mangke ndak kuciwa ndak mboten ditanggap meleh ngoten lho. Pak Lurah nggih dereng tesik kuatah lho Pak Yoyo. Napa bersama-sama? Mboten. Oh ngoten. Lah bersama-sama sing remuk awakmu iku. Tahan banteng lho Pak Yoyo. Mangke didum Pak Sarjono rumiyin menawi kersa Pak. Mriki Pak mong Pak Nuwun Anung mawon kersa. Pak Sarjono monggo pinarak tindak mriki Bapak. Yang mana Pak Sarjono ya? Angkat tangan coba. Hayo jangan bohong. Nanti udunen loh. Alah ngatek tenan Pak Yaya. Wedi karo dong aku. Ha ya pinter tuh yen ngedekne.
none none nane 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 Pak Sarsono sekali lagi none nane Mangga Pak, mangga. oh Sebentar. Ini kok rada rewel to tadi, tangannya kenapa? Angge, sugeng dalu, oke. Nggih. Izin dulu nggih Ibu nggih. Nuwun sewu Bapak katuran tindak mriki sekedap mawon. nggih Tapusi gen ra kendel kok. nggih oh ibu nggih tindak to Live streaming, Pak. live streaming oh alah salah mang paringi paketan malah mirsani to Jenengan iki bocori kok. Wis di WA Abi enggak nyanyi kan? Enggak, tadi. nggih Yang tanya kan tadi. tadi Abi enggak nyanyi kan? Tak jawab enggak. nggih Kalau sekarang mau nyanyi enggak Sekarang apa-apa. berarti padha kalih kula Padha, Pak. padha kula kalih angger lunga kalih Bugesi lek mulih aja bengi-bengi Pak siap mulih kula isuk akhire Cocok nggih. nggih Nggih nderek nyengkuyung wae. nggih Gayengke ngramekke. nggih Nek Pak Camat mindit Hanung wis pengalaman. nggih Hanung ponakanku kuwi ya aning wis pengalaman. Lah wis ping 3. oh ngaten Nah, sing anyaran ngene iki lagi latihan kabeh. nggih Delalah laguwe ya lali janjine apalane mung kuwi wis Pak Camat. iya Terus apa meleh? Lah anu mau apa Om? Wis terserah. Ya pas sing dipilih ya ninggal katresnan. Nggih, satu lagi lho Pak. Ya repote kuwi Lah nggih sing satu menapa sing niki? tak apal-apalke ning kono kuwi mau. napa Pak halo Bandung napa Heeh, 17 Agustus wae ya. Oh, niku malah bagus lagu termahal di Indonesia lho Pak niku. Ndak apa-apa Pak Kahya. Saya senengane sing ngene iki. Nggih. Oh, malah sing tuwa-tuwa ngene iki ajeg nggih. iya bener Pak Ngeten iki apusane gampang lho Pak, mboten nika-nika kaya sing nom lho. Ampun GR yen. Sing tak seri jane ndeke kae. Ndeke kae lho. Oh, Bu Kesi. Jane. Loh, ning yo ora bareng ya. Pak Aku angger nonton YouTube iki geger karo sinden sing nom-nom to, dalang Nggih. kuwi. Nggih. Keksi kok ditinggal mbok tak parani tak jikuk ngono karepku. Bu Kesi pripun Bu? jenengan Bu Pak Kesi. asring mirsani teng YouTube kok. lah gandeng. Masyaallah Pak Sarjono nanggape kapan? Nek nanggap niki angger jenengan iso nglengser Pak Kang Kosik damai. Mas mboten pun nggih, pun rika nggih. Nggih, mboten ilok ngoten niku. Nggih. Tapi insyaallah malam hari ini yang pertama dengan Pak Ki Cahyokun tadi live ya. Ya mbuh engko iso engko tak matur dhewe karo beliau. Ah mboten Pak niku rezekine dhewe-dhewe. Nggih. Kula tak teng selokaton mawon mboten napa-napa mriyen. Jenengan pun kalih anu mawon pun diwah-wah niku rezekine dhewe-dhewe jenengan nggih. Deal? Deal, Deal deal, nggih. nggih. Engko sing tak Pokoke kula nek telepon ke Mas nek jenengan Sarjono. ora kersa, sing tak petil Bu Kesi. Bu Kesi. Bukesi mangke kula weling, lek enek telepon ke Pak Sarjono ora iso. Sampun isi, Pak. Piye carane aku iso? Ngeyel pokoke iki. Usaha nggih Pak nggih. Nggih, nggih. Monggo Mbak digayengke gandeng wis ra wis apa sing penting iso ngono wae. Lintang asmara ya. Wah, Den Nggih. gayeng. Bintang Asmoro. Cocok ya kayoke. Cocok Pak. Cocok sing STW niki mapan Mas Hanung. Om Jono wis ngurmangsani ya. Sing nom-nom wis dientekke Mas Hanung. Pak jenengan nembe derek sak lho. periode to, Pak? Nggih baru. Oh, memang DPR, baru. Pak? Ya, baru karena ya memang baru pensiun, Pak. Oh, nggih. Kula nggih DPR baru Pak kula. Nggih. Dalang Perwakilan Rakyat. Nah, nggih, DPR baru kula Nggih. nggih. Oh, nggih. Kula ajeng nyalonke lurah Pak teng desa kula. Nggih. Ae malah sing ora-ora. Monggo diaturake Lintang Monggo. Asmara. Kangge Mbak kula, Mbak Yu kula sing nonton niki yu jalukamu tak turuti adilanang gen seneng atine. Yu sinten? Wah, Mbak Yu kula nteriki, Pak. Asmane sinten? Bu Wasni. Masih Bu Wasni kan?
Wah, masih. Wah, kuat. Mau rek WC jane Gil, kayak karo sing kae ngono jane ning wis gilirane beda. Iki wis apik kok yu, nek rada adoh mau kaya nerapati ning masa cedak elok kok. Ibu. Wis tenang, nggih. Ya, Pak. Pak riyen Ibu karsane tindak mriki duet. Niku Mbak Yu kula. Pak, Nggih. Pak. Betul napa? Niku tanggung jawab kula. Oh, nggih. Niku ora kok kaduan. Nggih. Masa cedak kok aku wis terenyuh kaya lintang. Kamu si tenan. prat. Pun, monggo. Lah. Tenang. Wis tenang, Mbak. Aku tetep mantep nek wis tekel iki. Nggih. Lah kalau jempol 2 to yu. Loh, jempol 2. Apa iki karo sing loro mau? Ora ngerti rasane. Nggih. Yo. Nggih, Pak. Monggo pun mriku dirapi. Mergo kanca-kanca pun mboten sing purun niku. Pak, kula wis tobat lho Pak Yoyo. Wis tobat tenan iki. Ayo dikersake Pak Sarjono sujening budi Pak. Wis tak pundute tak kukupe. Dikukup. Uwuh napa Pak dikukup? Pokoke tenang mawon. Ayo. Nggih, nggih. Pun siap, Pak. Ya Siap. disiap-siapke nganggo band kuat iki sange Siap mau. perang ya Pak? Siap. Wis. Yo, Aku wong tempur. bodho ning siap. Yo. Lintang Asmoro. Oke, bersama Pak Sarjono. Sarjono. Melawan ini Lintang Bladu. Pak Yoyo mulai. Ayo nggih. Nggo teater. Yuk berpacu dalam melodi. Ya, yuk. Siang Bathara Rawati mong eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi. Setiapku
rasa anduweni marang sang Hyang Sulami. Tepuk tangan untuk Pak Sarjono, luar biasa Pak Sarjono. Alhamdulillah beda rupa ning beda rasa. Waduh iki apa ya? Aku meguru lek iki ya. Kokono ramando-mondo. Mongso teko kene ya. Wah, durung tak jawab aja dijawab sih. Kok sik Mas Dar takeki lho, kok sik aja ngenteni sik. Ora mondo-mondo. Terus Yo sing genah aku wis marem, wis ngono wae. Suarane iki lho wis empuk. Neng rada jero empuk ngono lho iki. Pak, niki namung suarane lho, Pak. Niki. awas. Dereng napa-napane lho, Pak niki. Baru suaranya. Nek napa-napane malah ora percaya iki. Iya. Loh, bisa betul, nanti betul. bisa dibuktikan nanti, Pak. Ora arep mbuktekke. Nggih. Wis tak wanek-wanekke lho iki. Nggih. Terus Kanca-kancaku DPR PKS ora iso nyanyi. Aku terus nesu, tak cobone aku yo ngono. Lah nggih. Terus jenengan berani mencoba nggih. Wis ora usah ngrayu aku tetep tak kei ngono. Iya wes. Langsung wes, langsung. Malah tugasku malah penak lho Pak Yoyo, ora perlu merayu, ora perlu ngene-ngene, wis langsung lho. Pokoke wis Ah, meneng wae saudara bayaran. ya, Pak? Ning yo liya dina kapan manggung bareng sing tak encim yo liyane. Nggih. Nek sakniki kudu niki lho Pak, mau enggak mau harus ini lho Pak, dientek-entek lho Jenengan Pak. ngelgono apa ora to? Aku munggah sing telu ki mau entuk jenengan ngelgono mboten. Kula ngerti, jenengan mirsani king mriku, wah sinden tutik kok katon Sulistya. Bareng jenengan minggah mriki cedhak, wah kok kaya pengen ngepruk boto. Aja boto Pak liyane ngono lho. Lah apa? Liyane apa ngono sing rada. Arto. Nah, ngoten lho, karepku ya ngoten. Aku yo padha karo Picah yo. Wah, Ning tetep artane yo ana wis ngono. Nggih. Wis Iki ya Pak. bismillah iki disangani karo umi saya. Mbuh pira ora tak wasi. Oh, dari Umi tadi. Wah, sembuh mbuh wis 100, 200, 400 bejane jenengan ya. mangke salam kula diaturke nggih kali Umi. Ini Afifah, ini ayo. sangumu tak kene sinden kabeh. Aku mulai jam 12 nang mulai kinggo. Bismillah, Mbak. Ini enggak apa-apa. Nggih, Nggak tahu terima saya, kasih. istri saya ini. Terima kasih banyak dari istri nggih Pak nggih. nggak apa-apa. Niki Ngerti nggih? Doa, ada doanya ini. Nggih. Sampun nggih Pak? Sampun mawon monggo. Nggih, sampun. Wis ora piye-piye kok, Pak. Wes Wah, gak iso, nggih, Pak. gak iso dipiak-piakne Pak niki. Enggak Bu Kesi, pripun mengke tawaran saya pupuk Pak Kang Koyo, Pak Cahyono ya. Nggih. Jopeng Ngastami Bu Kesi, ngastamu didhawuhi karo Pak. jopeng pisah nggih. Dalem Pak Cahyo mboten aturin jangan tak petot dhewe. nyuwun pangapunten, kula menawi mboten sarimbit kalih Mas Cahyo, kula mboten nyinden, Pak.
apa-apa Pak Sahyo iki mau kedepe beda. Oh, kedepe beda nggih. Pancen kira. Sampun matur nuwun. Sembah nuwun guyon nggih Pak Sarjana ampun duka nggih. Sembah nuwun sampun kergengaken swasana. Pak Anung matur nuwun Pak Camat, Pak Lurah lan sedaya kemawon warga masyarakat. Iya, kaya ngono kuwi. Ya tetep warga masyarakat Sela Katon tetep misuwur lan uga wargane tansah pinaringan berkah. Iya, saiki genti awake dhewe rakit ngetutne lakune sanggit. Monggo.